Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Walladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. In huwa illa zikrul lil alamin. In huwa ora ana utawi Al-Qur'an, ora ana iku illa zikrun kejaba pitutur pepeling lil alamina keduwe wong alam kabeh ngamatan hale umum. Pepeling nggo wong alam secara umum. Ae tegese ngizotan pitutur minallahi ta'ala saking Gusti Allah Ta'ala lahum keduwe wong alam kabeh. Fidala ili tauhidi ing dalem pira-pira dalil tauhid wa nubuwati lan kenabian wal ma'adi lan nggon bali akhirat wa takalifi lan dawuh larangan jenenge takalif wal qisasi lan pira-pira sejarah pira-pira kisah. Di sini Quran iki pitutur nggo wong alam kabeh tentang dalil maha sijine Allah, uga tentang kenabiane Kanjeng Nabi, termasuk tentang bakal mati lan do bali ning akhirat, termasuk perintah dawuh iya ana werna-werna banget lah. Uga larangan-larangan nika. Iya dawuh ya larangan, takalif lan sejarah kisah-kisah kejadian sing sadurunge Kanjeng Nabi. Quran ana kabeh. Gunake Quran dadi pedoman urip aman, ora bakal keblinger, ora bakal kleru. Tur nekake barokah dunya akhirat. Dunyane barokah, akhirate ganjaran. Ning ya arep iso nggunakake Quran dadi pedoman urip iki tetep ngaji nek awake dhewe kok nggih. Nek ra ngaji ra iso. Tetep ra iso kok ya. Maksude ngaji tentang isine Quran sing wis ditafsirke karo para alam ulama, karo para wali-waline Allah, karo para warisane Kanjeng Nabi, ulama. Al ulama'u warasatul
ambiya. Wong ngaji iki ya werna-werna, ana sing isine ora mesti Quran, ora mesti hadis. Kowe ngaji karo kabib-kabib, wah mengkon nyeleneh-nyeleneh. Pokoke sewengi ngono iso katam 70.000. Kowe sak uni-uni kok ya. Kanjeng Nabi we ngaji nahwu ro kabeh piye? Ya Kanjeng Nabi we lemune ngaji nahwu karo Habib. Ming waton ngomong ya karengan. Kanjeng Nabi kok ngaji nahwu karo Habib. Anane nahwu ki saka Kanjeng Nabi. Nerangke Quran sing malah pendiri nahwu pertama we Sayyidina Umar bin Khattab ya asline. Kok malah Kanjeng Nabi ro Habib bono. Ya ming ndagel nek iki jan ming penipuan karo pelecehan tak pikir semua nyeleneh. Ngaji Quran ngeten iki, awake dhewe ngaji tafsire Quran sing nafsiri Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani. Ya wis ngaji tafsir karo ulama karo waline Allah Imam Nawawi. Ing gandeng sedo ayo tak teruske. Kula wacake sing nafsiri Imam Nawawi kula ming maca kok ya. Iki ngaji bareng-bareng iki terus ngaji tafsir lah. Nek ana rupa dawuh utawa larangan iku jenenge taklif. Nek nerangke tentang walal akhiratu khairul laka minal ula walal akhiratu khairu wa abqa niku nuduhke ma'at nggon Bali. Nerangke tentang perjalanan sejarah gesange Nabi Yusuf, gesange Nabi Nuh, gesange Nabi Musa kuwi jenenge kisah sejarah. Nerangke kon mbekteni wong tuwa, nerangke kon mulyake tangga, nerangke kon sedekah zakat. Lah kuwi jenenge dalil pitutur takalif niku wau termasuk. Apa-apa bakul kon ngati-ati, tetanggan kon apik, Quran ana kabeh kok ya. Ning gandeng dora gelem ngaji ya kadang kala bakul we ya ngapusi, nyambut gawe liyane ya suwaton oleh duit topek karo tangga ngecek. Nglarani ati karo sedulur akeh sing durakur. Ya wonge menyang ngaji terus. Ning ora akur karo sedulur. Ya alasane iki ora mesti cetok. Lerakur iki ora mesti cetok. Wong alasane we ora ana klerune we disengiti ming tak ora cocok karo karepe dhewe. Iki ora ana klerune wong kebijakane dhewe. Ning disengiti gara-gara ora sesuai karo karepe dhewe. Gampangane nek ra ngandel niki gambaran lho kok pengembangane jenengan iki gambaran. Iki sedulure kandung jenengan iki dilalae tuku enmek. Lha ceritane iki. Gara-gara ming tuku enmek, kamu kok karepe sedulure kuwi ki kon nglepo pawon. Iki wis omah beda lho. Wis beda wis ora sak omah jenenge sedulur iki. Iki ming gara-gara dhek tuku enmek sementara sedulure duwe semacam nek bahasa kerene ya ego vertikal. Iki kon nglepo pawon ning ora patek digatekke tetep tuku enmek. Lah iki terus sing digo vertikal nglepo iki terus trimo ora nyerah kok. Iki ra ndagel ora nek ngendi.
lucune pol. Lah wis pribadi je mangkel. Trimo ngedoh kae, nah wis trimo ra omong. Lah ngopo? Ha wong cetha pawone galo isih wujud bataka ngono kok malah tuku enmek. Diomongi kok ra nganut, ra manut, ra ngandel. Ndagel iki jenenge. Ra iya men wong urusane kono kok. Iki wong enmek kuwi nggo glidhe karo nggo ngaji. Gek pawon ki kur nggo saleh kompor, nggo saleh manci kupingan, kowe nang nggon bokong kae rupane kaya sing do ngaji-ngaji ngono kuwi. Ini kur nggo saleh manci kupingan kok ngono kok. Kono mbok yo sak karepe kono. Ning ana iki gambaran lho ora tenan lho niki. Ngono ki ana tapi dulur itu terlampau menginginkan, terlampau jenenge nuntut supaya kan sesuai karo karepe dhewe. Akhirnya dadi ora rukun. Iki nek ngene iki sing salah dudu sing tuwa mek kok ya. Sing salah sing nuntut agar supaya sedulur iku sesuai karo karepe dhewe kuwi. Wis salah ning ora sadar. Wis salah ora sadar. Misalkan iki ora mung nek kuwi mung ringan, sing ana sing luwih parah meneh nih. Sing luwih parah niku sedulur ora ngapiki, ora ngakuri mung karena dhek duwe kepinginan sesuai karo karepe dhek. Si B karo si A. Si B niku sengit trimo ngedoh, trimo katakan saja ketoke ora nganggap sedulur gitu. Karena si A niki ki ora nuruti karepe si B. Ora manut. Kamu kok si apa? Nek nuruti karepe si B, niki mungkin dosane terus. Gek nalika dosa sesuk tampa siksa, si B niki ya ora iso nulungi. Ora bakal iso nulungi. Nek nuruti karepe si B. Terus nek ora nuruti, niki si A ora dosa, dadi ora tampa siksa, aman. Ning karo si B ora akur. Iki terus piye? Ora dosa, ora bakal ana ancaman siksa, ning karo si B ora akur. Ora repot jane. Nek wong cerdas lho. Nek wong cerdas ora repot. Ayo pertama kowe pokoke sing penting slamet ora dosa sehingga sesuk bebane ora tampa siksa. Karena kowe nek netepi dosa nyatane si B ya ora iso nulungi. Lah nek aku nek ngene iki ora apik karo si B. Iso lah kok. Lah kono iki terus sengit aku ya ben kono sing penting kowe ora sengit. Iki jenenge sudut pandange kaya Gus Pur ngene iki kaya wong pinter kok ya asline iki. Iki yo perlu kayang-kayang kok. Dadi lha ning kono terus saiki sing ngetro aku kono ketok saiki jan trimo ora akur karo aku, trimo ngedoh cek ora apa-apa nek kono sengit kowe ora sengit, nek kono ngedoh kowe nyerah. Iki lah cerai tetep ora masalah karena pertanggungjawabane pertanyaane nang gone Allah kowe wis ra ngedohi sedulur kowe ora medhot sedulur dadi posisimu oleh keuntungan loro iki keuntungan loro ki lera dosa dadi ora bakal tampa siksa iki sing pertama keuntungan kedua kowe ora medhot paseduluran lah kono rugi loro. Kono mangkele kowe tuku enmek kuwi mau utawa kono mangkele kowe iki ora nuruti karepe kono iki wis kono mangkel ping pundi nek kono dosa sing luwih gedhe iki medhot pas sedulur lan dadi santai wae ya mantuk-mantuk kae mantuk-mantuk sip ketoke kok cetha nek kuwi ya cetha kok ya ming karek
kowe kudu nata ati, nata mental, ora usah ngarep-arep diapiki ning kowe kudu ngapiki. Artine ora usah ngarep-arep diapiki iki kowe ngapiki soal kono-kono apa ora iso bales apik apa ora usah dipikir. Sing penting tak apiki. Sesuk ngliwet sing akeh jangan sing akeh. Aku ya omong ngono iki. Lah ngopo? Ya terus kono diteri. Ngeten niku ning ngapiki kok ya. Raketan jangan bening. Jangan bening waton duduhe akeh wae terus cemplungi ropesan diketok-ketok kae cemplung-cemplung. Ngono. Karo kei cakar telu wae kono loro kowe sitok. Buar yo teri. Sayure semangkok, segone sak piring kok teri ngono. Engko nek kono ora nampa nek moh-moh tenan, ya ora apa-apa tak go mulih. Lah jenenge moh malah dipuksa-puksa. Ning ra karo malaikat dicatet. Iki sing regane larang niku lho dicatet malaikat iki. Ora kok nek ditampa ora ditampa kaya jenenge wingi ibadah krana Allah. Wan iki berat to ya. Angele pol wong main rasa e. Nata ati, nata jiwa niku masalahe yo abot tenan. Cetha disingiti gek jenengan padha karo nyanak sih. Ning kadang kala sing di sana ora gelem. Tapi kudu ngono. Ditampa ya syukur ora ya ora apa-apa. Ngawur ya tetep disrawungi apik. Pipite kono ki gek lenget kewe ming kera. Anu maksude ming lengetke berat sebelah. Ming lirik ngono lho ngerti lirik. Kene wing ngapiki kok ana ning ngawariwe ming kur nglirik ora apa-apa waten sak salaman. Terus kono nek nggo anak cilik tak kei 10. Wis gampang banget urip ki. Gampang banyak nek jenengan ki niat ibadah. Wah, ya rame angel. Ya sing iso mengkur sing nerangke kok ya nek ngene iki. Nek iso nerangke iki wis praktek kok ya nek iki wis batut golek ridane Allah, golek ganjarane Allah. Wong wis ora pati penting, maksude anggepane wong, bijine wong wis ora pati penting. Anggep apik karepmu, nganggep elek karepmu, biji ngene ngono sakmu sing penting di hadapan Allah aku ora dosa. Wong ku nek aku manut kono-kono malah ming dosa. Gek engko nek tampa siksa sing tanut yo ming ra nurungi. Malah ketoke nyukurke syukur ngono. Wah kuwi sing penting di hadapan Allah ora dosa. Kemudian nek kono nyengiti nek kono ngedok tetep tak ceraki tak apiki. Iya tetep tetep ora bales apike ora kok. Ora apa-apa lho aku arep golek ganjarane Allah sih. Ora kudu dibales apik. Tur memang ora tak arep-arep balesane. Kok ora tak arep balesane lah ya diarep-arep apane. Wong upamane bales ketok ya ora iso bales. Bales apane kowe? Paling pol mentoke nuwun ya Nik. Ngono kuwi paling semua nek ngono kuwi. Teh tunggal. Dadi lek kaya aku paling ning kuwi. Ya mula ora tak arep-arep kok ngono kok. Kecuali nek kula iki ngapiki nganggo ngekeki, nganggo ngrurui, nganggo apa ta apa ngono kuwi lho. Misalkan kula iki lek ngapiki nganggo ngekeki anake 20.000 pamane, akono iki lek bales terus nukokke Surya 4 ngono ya rada tak arep-arep ora bakal. Lho. Paling ya ming nuwun ya Nik. Nek cara batin bantah rasa cerewet lik aku ya. Wah iki main ati seneng kula ngeten iki. Dadi ora sah perlu diarep-arep balesane kono arep ngapiki apa ora terserah. Dan jenengan ngerti ana nalika jenengan iki dibales apik karo kono kuwi. Niki mangke ning ati gronjalan.
Grunjalane terus ngantek dingin kan sesuk dadak bales genti. Sesuk dadak bales genti nek ngenten iki los arep bales karemu arep ngapik karemu ora nyerak ya ora apa-apa, ora ngapik ya ora apa-apa, ora bantu ya ora apa-apa wong kene ora tau ngrusui kono, ora tau ngrugake kono, ora tau njaluk. Lah penak banget urip nek pemburine iku. Gue tenang. Numpak enmek ndangak kae terus ayo le ngono seneng aku geleling kae kita ora tekan jeneng ngene wah iki tetep anu jeneng apa jenenge ngetes ati tenan ngetes ati abot lho praktek ning ngerti ya Quran akon ngono kuwi fa innal wa'dha mongko sak temene utawi pitutur al ama kang umum iku apa kuwi cek berwet ya tulisan ya wajar jak ya niki ra kisen apa-apa yo kabeh kae ngono lho maksude iki do ra kisen apa ndak gesok. Iku yunafi. Pitutur secara umum iku yunafi. Ngilangi apa pitutur umum akhdal ajri ing ngalap opah minal ba'di saking sebagian wong. Sing dimaksud iki pitutur secara umum iki ngilangi utawa menafikan ngalap opah saka sebagian. Artine niku kaya keterangan Qur'ane kowe sing penting ngomongke isi Quran pada mereka utawa nyampekno wahyu saka ingsun Allah kepada mereka wong alam kabeh nalika menyampaikan wahyu neng wong alam kabeh aja nembung njaluk opah iki secara umum ngono iki aja nembung njaluk opah iki pitutur secara umum lho ning iki kalimate ora kalimat larangan ming kalimat yem-yem kalimat yem-yem niki kalimat saka Allah nggo ngeyem-yemi Kanjeng Nabi. Ora kok Kanjeng Nabi terus delekke kowe nyampekno wahyu terus engko aja njaluk opah mboten ngeten niku. Kalimate wa matas aluhum ngalaihi min ajrin. Lehmu menyampaikan wahyu neng mereka ki kowe ora njaluk opah sithik-sithik terhadap mereka makanya mereka ki nampa ora nampa ora usah digagas sing penting kuwi tok sampaikan ngono kalimate dadi nalika menyampaikan ki lambarane ora beras ora menir pokoknya ora tak gagas karo ora tak pikir ngono wae. Enak malah. Well, ayo. Pokoknya piye-piye ming nyandak pun. Iki kanca Remi sing ngajari aku. Kanca Remi sing ngajari aku ora ora meneh. Apa ora tak gagas, tak pikir opo. Sip tenan aku. Ya menek kono trap-trapane lingguang kertu kuwi. Dadi kono iki trap-trapane pokoke nyoh guwang. Tapi iki wis pokoke ra beras ra menir. Nek kono ra trap-trapane ana ning dalem ilmu srawung. Ilmu srawung iki sing penting nandur apik, dibales apa ora dibales ra beras ra menir. Ya beda kaya trap-trapane. Kuwi diterapke nang ndi-ndi cocok.
Wong nggo bahan padu ning omah wis cocok kok. Jan cocok nanti kuwi. Ya apik sih ya. Makane pitutur umum niku menafikan meniadakan ngalap opah saka sebagian. Nggih, menafikan, meniadakan ora ana harapan ngalap opah saka olehmu menyampaikan ayat. Lah terus nek makna seruan rasa njaluk ngono ae. Engko ndak kepotangan budi kowe. Nek njaluk iso kepotangan budi. Rasa njaluk. Ning ana hadis liya nalika kowe iki ora dadak lantaran njaluk kowe diwenehi tampanen. Sebabe wong ora njaluk kowe diwenehi kok ora ditampa. Nglarake ati iki engko. Najan to barang sing diwenehke awakmu kuwi kowe ora seneng. Apa meneh seneng? Nagi kowe ora seneng kowe kon nampa sih. Lah iki apa meneh dikai barang sing seneng. Ayo kudu ora sadukane mesti tak tampa kaya nek iki. Kok barang seneng kok. Ning ten kitab hadis Nabawi niku nalika kowe iki rasah njaluk kowe diwenehi tampanen. Engko ndak nglarake ati. Lah terus ten mriko ana sanepa, terus nek pangan ya panganen, nek ora seneng sedekahna lho. Artine iki nek dikeki rasa njaluk iki tampanen, nek seneng ayo alapen, nek ora seneng engko kekno wong liya genti men dialap sing do seneng. Diunderane ngono kuwi ora kok terus kok ngono kok keke aku. Kuwi jenenge sombong. Ngono ana wong adum tela godho kae takon apa yu tela? Ora. Walah kemayu. Kemayune kok ora elok-elok. Ya ora ning mbok yo lambene iki rasa ngono kuwi. Ana kaya iso dekor. Meneng kowe ora apa-apa kok. Ngono kuwi iki sing ditelok kelor-lor. Kon gak tak muni ora kowe karo cucu kae. Napa yo telok? Oh nggih ngono kersa napa? Anu pun sarapan wareg. Ora yo penak to. Oh dadak muni ora. Wis kaya. Aja ngono kuwi nanti. Nek dikai ditampa senajan to sampeyan ora seneng wong yo ora dadak nembung ora dadak njaluk. Ha engko nek wis ditampa kowe sing maringi kondur sing maringi lunga didelok seneng apa ora seneng. Nek ora seneng sedekahke sing seneng. Wah niki jenenge srawung nganggo landesan akhlakul karimah, nganggo landesan budi pekerti sing apik. Oh indah ya nek ngeten niku. Lho wis karek praktek kae. Niki sik terus sesuk ya. Ya ngaji ro kula iki anane ming kurang jeng. Ya korbo anu gergeran wae. Muga-muga do dirindani Allah, paringi nugraha sehat waras lahir batine, jembar gangsal rezekine, ayem tentrem, keluargane kasembatan lan dipun ijabahi panyuwunan napa dene sejane. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.